Sing ngongkon ngendang sapa? Bawa. Bawa ki ora nganggo kendang. Bawa ki ora nganggo kendang. Ayo bawa. Roman belajar roman iki ngopo to? Ayo. Ayo, Mas. Bawa ki ora roman. Ayo bawa dikancani Mbak Rinfi. Nah, iki ngopo? Sepoti Mas, sepotono to Mas. Lha cacah engko ditawani kancane munggah ngaten dispoti saurane eman-eman tanganku ngono kok. Lah niki suara mempunyai suara emas. Masya Allah. Ini namanya siapa? Keparing Asmo. Ayo kanggo mik. Ini. Sesuk congkrah engko. Ora. Nggih. Pripun Mbak Rinfi? Iya. Siapa Mas? Siapa Mang? Mbak Rinfi. Oh iya. Namanya siapa? Nama saya rungokne kabeh ya. Iya. Rungokne aja, rungokne. Nama lengkap Mas. Muhammad yo. Ora ya. Ketrek buakmu engko. Enggak, nggih. Nama saya Encus ngono to. Oh, Encus. Ya. Nama lengkap. Nama lengkapnya siapa? Nama lengkap Vincentius Aditya Purwo Febianto. Nah kok wangil men to Mas? Angel aku. Kok layakno Encus ngono kae Mang. Oh, ben penak celakane Encus. Oke, berarti kita bersama Mas Encus.